Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dewingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Bintang tamunya ini kan Salindri, Mas, tenan nih. Hati yang tulus iku mesti cerdas. Ngono lho sayang. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya. Suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani, heeh. Wah, luar biasa. Aku teko, wah. Pelagi mudhun tekan mobil, heeh. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo-monggo Pak Dalang kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah, lah kok jedinge renek ciduke to, Nduk. Lah. Wah, anggone shower. Iya, ngestokake dawuh. Heeh. Didongake ikut muja lan muji ya, Nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringkitan, nggih. Sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Iya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur, Iya ngestokke dawuhmu. Derek memuji tirakatan tintingane, Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kang aku. Sedulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo mrasta mungkar nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, Mong Gusti Allah sesembahanmu
Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Sedulurku ojo nganti kliru Mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo mresta mungkar lan sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no Pak Lurah uga rawuh Pak Lurahe sing ndi angger sing brengose kuwandel ya kuwi oh ya pagelaran malam hari ini juga di live streaming lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong ya semangat kemerdekaan iya ngestokke dawuhmu yo ditanjake aku Kang Sarto kowe rene ora ijen uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun lah iya sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo Dik Niken Salindri diaturi jumeneng disepoti no sepoti tutang tang tak datang tang tang ayo monggo Dik Niken jumeneng Dik ayo Selamat malam, wilujeng dalu Dik Niken. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai tekan mburi kono jajal sampean malik. Lah ya, akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Lah iya, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling
yang banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki saged nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kempungan. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Nggih, nggih. Bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake Ya toh Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Aku. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono loh sayang. Tiga. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh, mbek dirimu iki kangen loh. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iya. Malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas Kapan? latihan kayak pas latihan nyapa iya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki ndelok statusmu tok iki jadwale padat iki aku ndelok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur ndeloki statusmu Ya tok. makanya lek aku capek gitu kan butuh support darimu Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi Kowe- sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Sing Mbok obah kaya enek mak apane? klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tontonan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene.
Ya lek dosen klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes ah. Kediri. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Beki nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Iya. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Nggo bareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatane karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta yo. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya toh. Lah kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndengi ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok Mas Suket? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya rambok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing napani genapa Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning ngisor panggung Dek Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Entar tak jleng. Aya nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas.
Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung model. Aduh, kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kayak banci ngene yo greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku wuta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Kowe Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Padahlang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Gela. Bersama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dik Niken Salindri ya go pembukaan. Ya. Astra. Miyat langening kalang iwan aglar pandamun sar ong tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Werkudara lan Janaka mandheg luwih dhisik ya Di aku lan Siadi sakloron wis
tumekananing tapel wates negara Magoda. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge, nanging sawangen. Sawangen ana nduring gunung, kae ana tambur. Tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita. Apa tambur Kyai Gurnita mau bebayani? Mangkene ya Di. Sapa wae kang wani mlebu ana negara Magoda waton wong kuwi saka njaban rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh Werkudara. Kok iso mangkono larah-larahe kepiye? Mbiyen negara kene ratune jejuluk Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra. Bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Bryudrata wekasan mentar saka Praja Magoda. Saperlu teteki Brata mapan ana madyaning alas. Saka wanter nggenya Semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada. Maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang denarani pelem pertangga jiwa. Karepe para Jawata pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa anggar bini. Saka bombonge Prabu Bryudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit berabat bali ana negarane Magoda. Sakwise tekan negara Magoda, Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane sakloron. Kasare wis ditinggal sewulan, kena kanggo titikan wong wedok nek ditinggal sing lanang kesuwen, rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang, sijine lawang sisih kiwa, sijine lawang sisih tengen. Ngono Rita anggur nganggo daster, jero daster blas ra gawe apa-apa lho. Monggo dastere semrawang ngono kae. Kayak semune rada digrujuk banyu. Wekasan pelemper tangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi karo Retnadati. Bayangno peleme nggur siji dinggo royokan bojo loro iki. Satemah pelem disigar brak dadi loro, siji diwenehke mbok wek, siji diwenehke mbok nom. Bar mangan pelem langsung nggarbini ya kuwi 9 wulan 10 dina. Mekaten Kakang Prabu ya bojo loro meteng bareng 9 wulan 10 dina sabanjure bayu mau lair saka garwa kekarone. Nanging wujute separo-separo ora sak lumrahe manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata. Ing ngatasé Ratu Gung Binetara duweni anak sing wujute separo-separo. Bayi mau banjur dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Jara, bayi separo-separo digathukke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara, bayi mau diparingi tetenger, Jaka Slewah ya Jara Sanda. Wiwit cilik Jara Sanda ora tau srawung karo menungsa, ning srawunge karo bangsaning Satuwana. Sima, Banteng, Srenggala lan sapanunggalane. Mula ora mokal patrape Jara Sanda kae wengis amarga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina
Jara Sanda mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata, Ratu Negara Magadha, nanging kowe dibuang ana alas kene." Krungu dedongenane Nyai Jara muntap si Jara Sanda. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magadha. Ketemu karo bapakne. Jara Sanda ora gelem nyembah, ora gelem basa, malah ngangkat wujuding pedang ligan. Dase bapake dibabat nganti tugetel, mati Prabu Bryudrata. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur, ya dadene tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengening kene, tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lajeng kados pundi serananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnakaken suksmanipun Kala Prabu? Janaka saged sanget boten negakaken panandhangipun Prabu Bryudrata kala wau Kala Prabu. Tibanana jemparing jebolen tambur kae. Kareben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Bryudrata. Prabu Kresna, Raden Bima, Raden Janaka, banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babagan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jara Sanda dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa Sang Prabu. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Bryudrata. Ya Dimas, ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut si Adi Saklara entak kanthi anamur laku dadi Brahmana. Amarga sak wengis-wengise Jara Sanda isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun Kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang Ali-ali. Bagus. Ayo enggal lono lumaku. Ingsun prihatin waspaku mijil tuku dahan tanpa karya sekang rina makan
Selamat Gusti. Leweran keringetmu, krenggosan napasmu, togok melayu gawe kaget ana apa? Unjuk uning sinuwun sajroning perang gegemburan Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun. Iblis lalat. Malane ngelak leketeking jagat gelag-gelahing pumaswaning jajelar sukertaning bawana. Kekuatan satria tanah Jorakna sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jara Sandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes tok. Kula wonten dawuh goleke juru nujum. Juru nujum sak magata klumpuke sendika. Juru nujum iki nggih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Begawan Amonggati. Amonggati. Nggih. Coba werdekno apa sing dadi pasupenaning Jara Sandha. Paduka nyupena menapa Sang Prabu? Aku ngimpi yen to negara Magadha kene tetaman banjir bandang lan ringin sakembaran sing rungkat saka oyote. Kabeh pangimpenku mau werdine apa Amonggati? Banjir bandang ingkang anempuh punika merdekaken menawi negara Magadha badhe kedatengan mengsah lan ringin sakembaran ingkang sol saking oyote punika mengku werdi kamukten kang sarta kawibawan paduka badhe rebah badhe rubuh. Mila paduka ingkang ngati-ngati kedah ingkang eling lan waspada Prabu Jara Sandha dikon merdeke malah mecang kaya wong kerang bangsat. Golek meneh. Nggih. Sapa iki? Nami kula Sabun. Kowe ya juru nujum nggih. Omah kula Desa Pisang. Werdekno pangimpenku Magadha kene ketaman banjir bandang lan ringin sakembaran kang rungkat saka yote. Ngimpiku mau kabeh tegese apa? Kula jarwani pangimpen paduka menika mengku werdi mbok menawi umur utawi yuswa panjenengan namung kantun sak siliring bawang paduka kedah tata iki padha wae. Isih ana ora? Pun telas. Golek neh, ora golek ora biabat gulumu kowe.
Aku ngimpi negara Magoda kene kedatengan banjir bandang. Ringin loro sakembaran rubuh merga kesempyok banjir bandang. Kuwi tegese apa jero Jum? Sego. Lho. Sego piye to iki? Kuwi jane bangsane ngopo? Ngimpiku iki werdine apa? Ngapunten kula nek perkara merdekne ngimpi mboten saged. Nek kon jenengan wonten undangan slametan bunduren wapa kunjungan ngoten. Iki yo padha wong genah malah dikoren. Piye? Mbok pendem bathange? Mboten. Ora usah, pakake kirik wae. Golek neh sing pungkasan. Karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa sing gagah gedhe dhuwur. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran. Jarasandha bubar wae nyempena mbok menawa kraton Magoda kene ketaman banjir bandang. Banjir bandang iku Hanjalari wit paringin sakembaran rungkat saka hayate. Kira-kira pasupenan kuwi iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna. Jlentrehna tanpa rasa rigoh lan pegewuh panemban. Sumrupa Sang Prabu. Banjir bandang mengku werdi bebaya. Paringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu. Mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa. Nyuwun sewu. Paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji Kalaludra nyembelih ratu cacah 100 negara. Kula aturi murungaken. Nanging awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan ning malah nggelak mangsa mbujung wanci rebaing kawibawan paduka dados Nalendra. Setan kowe. Kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo. Ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan Kalaludra. Merga kuwi kapitayanku. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Jebul yen mu ngugemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu. He Jarasandha. Sejatine aku dudu Brahmana, aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna. Pamonging Pandhawa
dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Ya. Ikian. Bojleng iblis laknat padha kekucekan. Iwak kecemplung wuwu tange wisaning mlayu. Ayo keroyokan Jarasandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantarane wong telu iki. Sing gedhe dur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi. Metu tak blingkat nyawane. Kanjur Yayi. Ora kalah. Loh, lah kok mundur? Leren. Si Adi mesti lali dongengane pun Kakang ana ngarep mau, gitu. Jarasandha linahirake lantaran sigaran pelemper tangga jiwa. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane. Yen si Adi tanggap apa sing tak kandhake iki tak kira ora perlu ngentekke tenaga anggonmu ngrampungke si Jarasandha kae. Noyah nayuh Baskara Titi mangsa dupemut pring pengapesaning Sang Jarasandha risang Werkudara ngetok karo san kang pungkasan giya kadengkek bangkeane dadi lan patine sirna Sang Jarasandha.
Sredhar Damtu Tantuning utama titi Sagugure Jarasandha nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarapane Jarasandha kowe sapa Kisana? Kula putranipun Prabu Jarasandha nami kula pun Jayatsena. Kowe arep bebela patine wong tuamu babar pisan mboten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane wong tuamu. Magoda kene dadekno kamuktenmu magoda kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun Luwarana Ratu 97 sajroning pakunjaran sandhangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang Praja Ngamarta ngadani sesaji Rajasuya. Nok-nok dhateng sendika Dara piye? Ayo enggal bali ana praja. Lewat tepining lepen tempuran kang bening tirtane Werkudara ngestokke dawuh Kresna Kakang. Gumaling si cincin kuling Cakune kuruk Roteran malungi Matandane wajine Mosakat endah Imang wanjerina Mencorong ngemangadat Ekrojan Melayu Tumandan Makassar Putu Prabu, aku eyangmu Prabu Matswapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah. Wis nedya nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur saji Rajasuya. Poneyang uga mangkono Putu Prabu. Poneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis sawega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ayo Mara Gage, enggal diwiwiti adicara sesaji Rajasuya iki, Ngger. Urwa Madya Wasana upacara sesaji Rajasuya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasembadan anggenipun ngadani sesaji Rajasuya rak nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Rajasuya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat, Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung. Geger Jawi.
dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji raja saya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat, Ratu Agung. Sing agung niku napane? Ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase. Kresna kok Pamong Agung, mantan maling, mantan gento, dikira Supala ora ngerti sejarahe Ratu Ndwarawati. Beka rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung. Yen aku kon ngajani Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Ndwarawati, tak warai carane. Eleng-eleng Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu. Ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala. Eseming lati Ratu Ndwarawati mahanane murep ponang Jaja. Ndadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare saklapa gedene. Medal saking telenging Jaja sigara lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sagebyaring tatpit Punang Cakra wis mungkasi gesanging Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aning jrambah. Ngaturaken pangapunten kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti sejarahe Supala pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji raja saya iki wis bisa kasembadan kagelar. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Inggih kula nggih tumut nyekseni. Sing becik dadya patuladan kang ala kagiles anut lakuning jaman. Lelakon Pandhawa Syukur Saratri kenging kinarya kaca benggala. Sak beja-bejaning jalma manungsa ya kuwi manungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegongaken ing raos syukur ndara. Paripurna. Hanya